bulan Juni perwakilan untuk pentas seni sedekah bumi di Rumah Petinggi Tubanan. Begitu nggih persiapan. Terima kasih. Selanjutnya sambutan petinggi Tubanan. Dan hari ini adalah acara Pemdes Desa Tubanan yang berada di makam sesepuh Mbah Ki Ageng Lem bersama-sama di Punden Denem. Jadi semuanya Pemdes Desa Tubanan tidak bisa mewakili hadir di sini dan melalui saya permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Dan penampilan yang kita tunggu-tunggu bersama yaitu ada drama spesial penampilan dari kelas 5B. Bukan drama Korea Bapak Ibu, tetapi juga penampilan yang menjunjung tinggi bahasa dan budaya Jawa. Dengan drama Ande Ande Lumut, persembahan dari kelas 5AB. Tepuk tangan semuanya. Ada Sadan Citra, Ocha, Feli, Talita, Vio, Alisa, Vita, Raka, Alvin, dan Dimas. Citra sebagai pembaca naskah, Sadan sebagai ande-ande lumut, Ocha sebagai kelenting kuning, Feli sebagai kelenting abang, Talita sebagai kelenting hijau, Vio sebagai kelenting biru, Alisa sebagai Mbok Rondo Dadapan, Vita sebagai emboknya kelenting, Alvin sebagai Mas Bejo, dan Dimas itulah suara yang kita tunggu-tunggu yang akan dibawakan Mas Dimas, yaitu suara gaib. Tepuk tangan sekali lagi penampilan dari kelas 5B. Kedadosan energi gemarimpah lojinawi tanta tentrem kertara harja. Wonten salah sawijina pangeran ingkang gesangipun sarwa kecangkepan. Pangeran kelawau inggih punika putrah Mahkota ingkang badhe nglanggengake tatah kerajaan. Ananing pangeran kelawau boten marem kalih gesangipun ingkang kecangkepan. Pangeran Benglono nglampahi wana. Pangeran kepengin madosi dadi dirine ugi pangalan besang. Saking mriku wau, kawiwitan lelampahan gesangipun pangeran ingkang manggihake sisihan laren wadon ingkang sahemanipun lan ayu pasuryane. Jojo, bejo, kowe ndi, Jo? Pangeran, panjenengan ten pundi, Pangeran? Kowe kok titiya. Nggih, Pangeran, kula boten ngertos, Pangeran. Kene Jo aku arep cerita. Ana apa, Pangeran? Dino iki teh sepi banget ora ono kewan. Nggih, Pangeran, sepi sanget. Kuwi sapa, Jo? Kula boten ngertos, Pangeran. Cek. Kula badhe tangkret. Wala dalah sapa kowe? Kula pangeran iki dusun apa? Iki dusun dadapan lho iki arep ngopo ning kene? Aku arep mbales. Tangga di dalan. Wah ya wis ke melu mbok wae kepiye le tak dadekne anak angkatku yen kowe gelem. Wah, ini, Mbok. Kula
Piyambake inggih punika klenteng merah, klenteng hijau, klenteng biru, ugi satunggalanipun putri-putripun ingkang nami klenteng kuning. Mbok Rondo klenteng sanget remen lan tresna kaliyan putri-putrinipun. Anane benteng kaliyan klenteng kuning. Dados putri-putri piyambake sangat dibekakake tresnanipun. Klenteng kuning didhawuhi nyapu, ngresiki griya, ugi nyambet damel ing sawah. Anak-anakku sing ayu, rene nduk. Anje, Mbok. Ngene nduk, ana berita sing penting banget. Berita apa ta, Mbok? Ngerti ra, Mbak Ren udah dapat kuwi duwe anak sing bagus banget, jenenge Ande-ande Lumut. Oh, Ande-ande Lumut. Bagus. Wah, gelem no. Iya, Mbak Ren udah dapat kuwi gawe sayembara kanggo anake sing lagi goleki pendampinge. Wah, purun sanget, Mbok. Wah, mesti aku sing dipilih, aku kan ayu. Ora iso, mesti aku sing dipilih dadi garwane Ande-ande Lumut. Wes rasa padu anake mbok kan ayu-ayu, rasa do ukur kene jero siap-siap doan. Nggih, Mbok. Klenteng kuning ingkang saking mau mirengake perempuan sederekipun datengi Mbok Rondo lan dialog. Mbok, kula badhe matur. Matur apa? Apa kowe wis rampung nyapune? Sampun, Mbok, ngenten, Mbok. Kula inggih kepengin nglamar dados garwane Ande-ande Lumut kados Mbak-yu Klenteng. Iya, sadurunge lunga kowe ngumbahi klambi-klambine mbakyumu karo mbok ndok kali. Nggih, Mbok. Klenteng kuning saben dina nyambut damel ngresiki griya, ugi nyambut damel wonten ladang. Boten karaos sayah lan kelusah, sinaos piyambake dipun damel boten sae. Kaliyan Mbok Rondo Klenteng, naming piyambake ugi Gusti Allah ingkang ngertos sengkawa piyambake. Piyambake kanjengake Gusti Allah badhe maring ganjaran ingkang sanggih kangge piyambakipun. Duh, Gusti, ngeten iki uripe kula. Mugi-mugi kula saged nampi kanthi lemah manah. Hei, cawetun ayu. Sapa kuwe? Rasa wedi, aku cowok saya sing ana nek jero awakmu. Aming apa kuwe? Aku pengen nemahi ki pusaka. Trimonen. Muga-muga pusaka iki kaguna karo kowe. Iki jenenge jimat kali musada. Trimonen, Cayu. Nggih, matur nuwun. Lan salah sawijine lepen ingkang noyenipun senter boten mrikuyu kakang gesang. Piyambake ingkang wasil punika piyambakipun si kakang ingkang julid.
Godhong waru kok bolong-bolong. Cak Ayu kok moblong-moblong. Sapa kuwi sing teko? Wah, kaline banjir. Iya Mbak Yu, piye carane awak dhewe iso nyebrang? Kosek-kosek kaya ono Yu Kakang to. Wah, iya, ayo jaluk tulung Yu Kakang wae, Mbak Yu. Yuyu Kangkang, Yuyu Kangkang. Ana apa to Cak Ayu? Yu Kakang, aku jaluk tulung kue, tulung seberang lewat kali iki. Wah, abot banget kuwi, enek syarate, enek imbalane. Imbalane apa to? Kon bayar nganggo duit, lha kowe iku ngoto duwitan. Ya wis lah Dut, gampang, mengko tak bayar. Dudu duit, aku ora dengan duit. Hahaha. Imbalane ya iku nganggo tanganmu. Hah? Tanganku? Apa do apa no? Tenang, ra kapapake mek kabung sithik entok. Ih, mau medilani. Masa ana imbalan liyane, masa tanganku sing wangi iki Mbak Abung. Hi. Ya wis nyawak gas lah suwe imbalane selat gede lho. Ya wis, sedilut tok tapi ning tangan wae. Wah, seneng banget aku iso ngabung tane cah wedok ayu-ayu. Wah, kudu kado pangeran iki. Lek kelenteng-kelenteng digadai karo Yuyu Kangkang. Wah, kok kali ini banjir toh? Biar caranya aku iso nyebrang. Hih, apa gua bener enak, elek banget. Loh, kayak anak Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang mrene tong seberang kayak aku. Kok aku wegah? Kok tak kayak duit? Kok aku wegah? Kono lunga dadi wadon elek. Alah, aku kok jahat Yuyu Kangkang. Ya wis yo kuwi karepmu, aku arep gawe kali kiasan. Dumadakan lepen menika asat, Yu Kakang kacalakan lanjut ke satepi. Sak lanjengipun kelenteng kuning saged lumampah nyebrang lepen menuju beranda dadapan. Griyanipun si ande-ande lumut. Salah sawijining dusun ingkang nami dadapan, Mbok Randa neping nyapu griya. Wonten dalem mriku wau, si ande-ande lumut neping ngati wonten salah sawijining surau. Gentosing gegantilane manah ingkang dipun janjake Gusti Allah ingkang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ya? Kula, Mbok, kula kelenteng merah. Kula kenteng ijo, Mbak. Kula kelenteng biru sing paling ayu. Wah, ana cawadon ayu-ayu. Arep ngopo iki? Kita arep nglamar ande-ande lumut, Mbok. Oh, arep nglamar andande lumut. Sik ya, tak omongane. Putraku si ande-ande lumut.
Tapi kula, Mbak. Kelenteng ijo. Waalaikumsalam, sapa ya? Kula konteng kuning, Mbak, badhe nglamar Andi-Andi Lumut. Apa? Arep nglamar Andi-Andi Lumut? Lah iya arep pamele ambu ora enak. Wong aku sing ayu wae ditolak apa maneh kowe? Dicoba riyen, Mbak. Putri kamu bawa bayi
iki wis dadi pilihanku. Oh, yen kuwi pilihanmu, ibu manut wae. Kula ape ngomong setunggal hal, Bu. Apa iku? Kula sebenarnya pangeran kang golek pengalaman. Apa pangeran? Hah, pangeran? Maju, maju. Pungkasane klenteng kuning dados sisanipun ande-ande lumut. Pasuryanipun ingkang awon ugi mambet dumadaan dados putri ingkang ayu. Sejatosnipun piyambake inggih punika Putri Sekartaji lan ande-ande lumut sakmenika dados raja. Gentosi kerajaan ramanipun pangeran ugi klenteng kuning gesang selaras sak lawase. Aja mandang wong saka penampilane, aja gampang manut karo omongan wong liya, uga aja lali ngajeni awake dhewe kaya ngajeni wong liya. Apa wae sing kedadian ing uripe awak dhewe kudu dilakoni kanthi sabar lan ikhlas.